Guntrang kantring projalma hutan tangis banjir gede sarah palung kinubar kobar dahono sinu metalining geni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kaula takzimi, sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang dahat kinurmatan.
Pangeban pangebating projo Bapak Kepala Desa Bulu Soho sedaya perangkatipun ingkang tansah kawula hormati, tokoh agami, tokoh pemuda, sedaya warga ingkang tansah kawula hormati. Ingkang sepisan sumangga kawula dherekaken tansah amunjukaken raos syukur wonten pangersaning Gusti ingkang murbahing dumadi nggih Gusti Allah taala. Wonten ing dalu punika kita sedaya tasih saged kempal manunggal wonten ing papan panggenan mriki kanthi ginanjar wilujeng boten manggihi aral rintangan satunggal punapa. Pramila sumangga kesyukuran menika tansah kita sedaya ikraraken kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat dalah salamipun Allah estu kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang estu kita sedaya dereki lan ingkang estu kita sedaya antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi ning akhirat sak mangke. Amin Allahumma amin. Kepareng matur wonten ing mriki kawula sak rombongan saking seni kuda kepang turangga buwana saking dusun Bulu. Ingkang sepisan ibu bilih ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami khususipun dumateng panitia penyelenggara wontenipun gebyar Idul Fitri 1446 Hijriah wonten ing dusun Bulu punika. Kawula sak rombongan ingkang sepisan mbok bilih nyuwun pangapunten mbok bilih sak mangke anggen kawula paring panglipur dumateng panjenengan sedaya para dumateng penonton. Tentu kemawon sekedhik kathah wonten kekiranganipun saestu kawula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksama. Salajengipun mbok bilih sak mangkih panjenengan sedaya saged amirsani seni tari idagep saking turangga buwana dusun Bulu. Mbok bilih mekaten pamatur saking kawula makayutan wekdal sampun sawetawis pramila sumangga sugeng amirsani tari idagep saking turangga buwana dusun Bulu. Nuwun nuwun nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.
Oh
Slompret, slompret, kempul lumpur, gendang riol ketipung, jika bonang lurus selindro salompret belok, carane nipang nyuklang mareke ikut, nacan mangap bekap bekap, gunjang kanong kawian kiprah, wusto kanggo ngereok rayu kekawi gembira slompret slompret kempul wungkung gendang riol ketipung sigra ponang loro selendro salompret belok caran ke panggung terang mareke gigel nacan mangap mekap mekap bujang kanong kawian kiprah wusto cocok kanggo ngereok rayu kekawi kebira Tanjak papan soder campur cindin ulak-ulak sikil tunjut
Aduh.